warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wa ala rasulina sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma 'allimna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal ulama wal fudala wa mu'allim wa ulama wa kiai, para sesepuh yang senantiasa kami ta'zimkan, wabil khusus seluruh jamaah masjid Bukit Barokah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada ucapan yang kita aturkan dengan Allah selain daripada bersyukur dan banyak memuliakan alhamdulillah rabbil alamin. Kita semuanya masih diberi limpahan rahmat dan hidayah sehingga bisa bermuajah di majelis yang insyaallah barokah ini dengan tiada halangan suatu apapun. Dilalah kersane Gusti Allah ya udan. Tapi sing jelas yang mudah seger. Sekirang-kirangane dino kita enggak sido. Padahal di Jawa Barat terus dino udan. Rahmat salam kita berkatur kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita ajeng nyuwun syafaat itu mugi-mugi supaya ingkang hadir di majelis ini senantiasa ditakdirkan oleh Allah mendapatkan fasilitas husnul khatimah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki delok situasi dan kondisi ini sakjane awake dhewe niku nemoni wektu sing mustajabah begitu. Nek ana udan deres, nek jenengan niku manggen teng panggon sing boten udanan, dadi teyub-teyuban ngeten niki sunah donga. Tapi nek jenengan udanan, udan terus kok udanan, donga makruh. Lek udanan nggih. Dadi udan terus sama udanan, donga niku makruh. Tapi nek jenengan niku udan terus nek papan sing iyup ngeten iki boten udanan, donga niku malah sunnah, bahkan mandi donga. Kira sing nomor loro wektune awake dhewe niki dilalah ya pas ngaji. Ampu-ampuhe wong niku nek donga pas nalika thalabul ilmi. Sing nomor 3 papan niku sing termasuk papan sing mustajabah di donga niku masjid. Makane awake dhewe nemoni telung perkara sing pas nih jane. Iki enten titipan guru. Sing pertama ndongaaken panjenenganipun Bapak Muhammad Khotimatul Hidayat bin Ahmad Sunan. Mugi-mugi lek tasyakuran kita dipun terimaken dening Allah sehingga dipun dadosaken tambahipun barokah, rezekine kathah nggih barokah, keluargane nggih tansah barokah, lumeber dumateng kula panjenengan sami ingkang ikhlas ndongaaken panjenenganipun Bapak Muhammad ya muga-muga diparingi rezekine lancar Allah. Amin. Rezekine lancar barokah, keluargane ya barokah Allah. Amin. Putrane ingkang kerja nggih diparingi lancar, putrane ingkang tolabul ilmi nggih diparingi hasil, angsal rezeki, angsal ilmu uga ingkang barokah. Al-Fatihah. Alhamdulillah.
lahu wa lanal Fatihah. Amin al-Fatihah. Bismillah. Enak lagi, udah. Oh, enak macam ya. Nah, jenengan dadak rutinan. Oh, enak macam oh, penting titik-titik menawa tambah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu nyuwun kareksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah minasyaitonir rajim saka setan sing dirajam. Niki kudu pangkat dincep bola balik diomongne ya ben mancep tenanan. Ngoten. Awake dhewe niku lek diomongi ping pisan sok-sokan niku ya ora patek gateni, kadang kegowo ngantuk, kegowo ora patek fokus. Bulan balik itu ini selesai nak ya mancep dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab lek nyebut asmane Gusti Allah sing digoleki kawalasane Gusti Allah sing nek donya iso dadi asih benjing wonten akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ara'aitum in akhadallahu sam'akum wa absarakum wa khatama 'alakum ala qulubikum man ilahun ghairullahi ya'tikum bi. Dawuhna Muhammad, ara'aitum ana ta weruh sira kabeh, bukankah kamu tak sekalian mengetahui in akhadallahu sam'akum, jika Allah niku mengambil kembali pendengaran kamu, wa absarakum kemudian mengambil mata panjenengan kabeh, nah cara wa khatama ala qulubikum kemudian nyegel atimu kabeh, man ilahun ghairullahi ya'tikum bi. Sapa wong utawa pangeran saliyane Gusti Allah sing iso balekne. Ketika kita niki sudah dikasih oleh Allah pendengaran mata hati yang dibuka oleh Allah, ojo disia-siakno. Penting. Mergo lek wis dijupuk kali Gusti Allah, sapa sing arep iso balekno? Saliyane Gusti Allah. Makanya sekecil apapun yang diberikan Allah, iye ampreh awake dhewe iso nyukur. Pun to yakin lek jenengan syukur barang cilik iso dadi gedhe. Barang cilik iso dadi gedhe. Undur kaifa nusarriful ayati. Delok kita Gusti Allah lek ndadeni ayat, lek ndadeni tandha. Summahum yasdifuna kali-kali, mereka semuanya kok malah padha ngingkari, padha berpaling. Lihatlah bagaimana Allah menciptakan tanda ayat-ayat yang bisa kita pelajari, akan tetapi mereka semuanya berpaling daripada ayat-ayat Gusti Allah. Awake dhewe wis dikai tangan, awake dhewe wis diparingi jasad yang lengkap, kita masih diberi kesempurnaan akal. Terus baru ngono mosok awake dhewe arep minggu pemilik Gusti Allah. Makanya hal yang paling
cepat dekatkan makhluk Gusti Allah dan Gusti Allah itu syukur. Bulan dari regulator ini perkara yang sangat mudah untuk menyampaikan diri kita sampai kehadiran Allah itu syukur. Siji sabar, sing nomor loro syukur. Wong iku nek pun ketekanan syukur saestu luangkan lan azidan aku gampang ditambah kali Gusti Allah. Jadi kaitan dengan syukur. Iya, jangan lupa kita dapat lupa sudah. Ayo, suaranya apa lagi ini? Qul ara'aitakum in atakum 'adzabullahi baghtatan. Sampaikan Muhammad, ketika kamu sekalian mengetahui in atakum 'adzabullahi. Ya, kadang jaluk terang ini terang. Ya Allah, ya Allah. Saya dulu ya, kalau sudah mulai rapuh terus. Kul ara'aitum in atakum 'adzabullahi baghtatan. Jadi sampaikan Muhammad, ketika kamu sekalian mengetahui jika Gusti Allah niku sudah mendatangkan siksane Gusti Allah ngeget dadak. Bar ngoten gede hal yuhlaku illal qaumuz zalimuna. Bukankah siksa itu akan mencapik-capik atau merusak orang-orang yang zalim. Makanya awake dhewe niki belajar dari wong i amrih setiap waktu awake dhewe panggah kelingan Gusti Allah, setiap waktu awake dhewe saya suwe saya api. Jane teorine iki ngeten. Teorine makhluk niku ngeten. Kita niku diberi Allah niku diciptakan kalian Allah niku dari nurnya Allah. Allahu nurus samawati wal ardh. Iki penting. Allah niku sing gawe pepadang langit bumi sak isine termasuk nggih menungso. Makanya ten menungso niku wa nafkhatu min ruhi. Bagian daripada menungso niku ada nur ruh daripada Allah Subhanahu wa taala. Ruh ini ketika dilahirkan di dunia dalam bentuk wujud manusia, ruh ini terperangkap dalam jasad. Ruh niki punya kerinduan untuk pulang kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang itu merasa rindu kepada Allah, benar-benar rindu, maka ruh itu akan mencari jalan bagaimana bisa kembali kepada Allah. Maka ruh itu akhirnya menempuh jalan pencarian. Lewat nopo? Salah sijine lewat thalabul ilmi. Jane piye to aku carane bali teng Gusti Allah iki. Akhire sinau. Lek wis sinau niku mengke akhire akal niki akan mengetahui secara akal piye aku iso bali teng Gusti Allah. Cuman akal ini nanti menang kalih tarung kalih nafsu sing manggon teng ngene atine awake dhewe sing diarani syahwat. Iki tarung antarane akal kalih ati utawa syahwat sing manggen teng atine awake dhewe. Nalika akal tarung kalih syahwat niki menang ndi? Lek menang akale syahwat iso tunduk, maka ruh ini nanti akan disetir karo sing jenenge akal mustafat, akal yang berpikir pengen balik teng Gusti Allah. Lek wis pengen balik teng Gusti Allah, maka akal ini akan mencari jalan bagaimana ruh ini akan terjaga kesuciannya.
Mergo napa? Awake dhewe saking Gusti Allah ruh ini suci, maka nanti kembalinya pengine ya panggasu suci. Makanya kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap anak itu tidak menanggung dosa daripada orang tua, tapi setiap anak dilahirkan dalam kondisi suci. Nek cara Islam ini ngoten niku. Maka kesucian anak ini, kesucian ruh yang berada di dalam jasad bayi ini nangis metu. Mergo napa? Terperangkap dalam jasad. Kapan ape balik? Ya ana sing ngenteni 60 tahun, ana sing ngenteni 63 tahun, ana sing ngenteni 40 tahun, ana bahkan sampai 70 tahun, ana seminggu wis balik tenek Gusti Allah. Ngoten niku. Nah, niki perjalanan ruh yang suci sebenarnya punya kerinduan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi suci. Ini penting. Akhirnya nopo tolabul ilmi. Mergo tidak ada jalan yang terbaik untuk kembali ke hadirat Allah selain daripada tolabul ilmi. Wong niku lek enggak tolabul ilmi, golek dalan gampang kesasar. Golek dalan gampang kesasar. Makanya tolabul ilmi iki wis gak kena dinyang. Nah, cara Kanjeng Nabi tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Tolabul ilmi niku wajib bagi seorang muslim laki-laki maupun bagi seorang muslim perempuan. Mergo napa? Nggih ngoten niku. Kerinduan kita kembali kepada Tuhan hanya bisa ditempuh jalan kebenarannya melalui jalur ilmu. Iki wis gak kena dinyang pisan. Makanya tolabul ilmi niku suatu anugerah yang luar biasa ketika wong niku tasik diparingi kesempatan, diparingi kesehatan, tiang niku masih mampu menggunakan kesempatan dan kesehatannya untuk mencari ilmu. Ini penting. Wong niku lek mboten gadah kegundahan ruh ini pengen kembali nang ngene Gusti Allah. Sulit untuk dibuka nopo jalur hidayah, kolbu untuk dimasuki hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya panjenengan yang duduk di sini ini sebenarnya sungguh bahagia. Mergo nopo kalih Gusti Allah atine diparingi hidup, masih punya kerinduan pengen kembali ke Gusti Allah dalam kondisi baik-baik saja. Mergo mboten kabeh wong. Tidak semua orang itu diberi getaran jiwa, getaran hati untuk bisa balik nek ngene Gusti Allah. Punya kesadaran untuk pengen balik nek Gusti Allah dengan yang sebaik-baiknya. Gak kabeh wong. Saya mboten kabeh wong. Makanya sak bejo-bejone wong sik gelem lungguh nek majelis ilmu dalam di saat zaman ini pun akhir. Mergo napa zaman akhir niku ditandai napa salah sijine zaman sing cedhek nek ngene dina kiamat utawa zaman akhir niki sudah banyak hilang rasa malunya. Sudah banyak orang niku hilang rasa malunya. Bahkan digambarno ten hadis niku wong niku akeh zina nek tengah dalan. Saat ini wis mulai, gini mungkin. Ya zina mata, zina kuping. Ini sudah banyak. Orang sudah mulai hilang rasa malunya. Duh, nih lek dunia ini wis tuwek nek banget. Ketika dunia ini sudah tua, maka jalur yang bisa mengikat kita kepada jalan kebenaran ya ilmu. Makanya wis to panggah nikmat golek ilmu ini. Siji nikmate Gusti Allah niku tersampaikan, rahmate Gusti Allah gampang nempel. Wong niku nek golek ilmu tenanan, maksudnya istiqomah nek golek ilmu. Toto dunia. Saestu toto. Dunia ini akan mengejar. Mergo napa? Wis dijanjekne kali Gusti Allah.
Ketika wong niku nggondeli syariat Gusti Allah tenanan, njaga ilmune Gusti Allah tenanan, maka dunia ini diperintahkan oleh Allah. Wahai dunia, ikutlah orang-orang yang memperjuangkan agamane Gusti Allah. Salah sijine napa? Salah sijine ya wong ahli ilmu. Makane jenengan niku nek punya putra mondok utawa sekolah utawa thalabul ilmi ten pundi mawon jenengan supaya sing tenan. Ojo samar putrane engko lek wis tamat piye, melarat piye, iso nyambut gawe apa ora. Ojo samar, pun to saestu. Ojo samar. Kula biyen niku nek thalabul ilmi ndak tau kepikiran. Aku sok nyambut gawe apa ni ora tau kepikiran. Terus sok nasibku piye ya ora tau kepikiran. Lek rapi terus anakku piye nggih mboten nate kepikiran. Wis pokoke thalabul ilmi piye amrek maksimale. Nah, akhirnya napa ditata dhewe kalih Gusti Allah. Niki contone kula mawon mboten usah dados. Pun to ditata. Sing penting ya sabar. Sabar niku ya kadang niku ya rapatek telaten. Gini lagi, sing penting sabar. Sabar niku kadang ora patek telaten. Tapi lek jenengan niku sabar tenan, mengke grafike ngeten. Regenuk kaya gunung. Grafiknya naik. Ini sabar niku ngoten niku. Senajan disawang wong niku begane semek ngono. Tapi bukti kesabaran ini akan membuat grafik panjenengan hidup niku barokah. Grafik hidup barokah ini pada satu saatnya nanti pada puncaknya akan menikmati barokah fid dunia, barokah fil akhirah. Kula niku kuatah rencang-rencang kula niku sing medhot teng tengah dalan. Gara-gara mburu donya. Kathah critane punan. Nek didelok sangu niku wayahe cukup. Dibanding kula lek didelok sangu. Pas zaman nalika kula tasih ten pondok. Lek didelok sangu niku wae luwih cukup kono tinimbang kula. Lek kula niku tuku kitab dadak ngenteni kerja sik nek pasar Padian Surabaya. Entuk bayaran tuku kitab. Nek kanca kula ngenteni transferan wis teko. Lek wayahe ngono kuwi. Tapi dilalah Gusti Allah. Nakdirne wong niku beda. Sing sitok kegodha donya pah. Kancaku sing mulih teko Malaysia wis iso tuku jaman semonten. Wis iso tuku Mega Pro anyar. Kene sik ngontel golek ngilmu teh. Kancane wis numpak Mega Pro semono. Kancane wis numpak cara sakniki Vega R kuwi jaman kula, nom-noman kula. Vega R. Kancane wis iso numpak Tiger. Gara-gara lunga nek luar negeri mulai iso tuku Tiger lagi kene lungane nek ngunut. Lungane nek Surabaya, mek cekelane kitab mulai tumpakane Yamaha 75 nyiletane Mbak Ayune. Tapi sabar niku nggih abote ten mriku perjuangan. Golek kitab mancing sik nek pasar Padian Surabaya, ngeterni iwak, melok juragan. Dadi kermen. Nah, akhirnya nopo? Ketika pulang istiqomah panggah, pokoke yakin. Kula sini keyakinan kula ngeten, keyakinan kula. Man arada dunya fa alaihi bi ilmi. Jan kula cekal tenan kula sini. Man arada dunya fa alaihi bi ilmi. Wa man arada al akhirata fa alaihi bi ilmi. Nek awakmu pengen sok urip mulya nek donya, ilmu cekel. Ilmu itu. Man aradal akhirata nek pengen urip mulya nek akhirat ilmu cekel. Niku jan kula cekel tenan. Kula niku lek kalih ilmu demene ndaung. Makane di samping kula niku sien mondok, kula sangkik demene ilmu, pengen ngerti bahasa. Ya titik-titik kula sien ya rada dolan kalih lari-lari pare sing les bahasa Inggris niku. Kula sak grup ten niku saking pengen iso bahasa Inggris. Mergo man arada dunya fa alaihi bi ilmi. Mergo napa bayangan kula ilmu agama niku sumbere Al-Qur'an.
Sumber Al-Qur'an bahasane bahasa Arab. Aku kudu iso bahasa Arab ben ngerti karo isine Al-Qur'an. Ilmu donya dilalah iki dina sik rada dikuasai wong barat. Aku ya kudu ngerti bahasa Inggris. Makanya zaman semonten iki kula jan pol-polan pengen iso bahasa Inggris ya pengen iso bahasa Arab. Tapi sing dadi patokan napa? Man arada dunya fa'alaihi bi'ilmi wa man arada al-akhirata fa'alaihi bi'ilmi. Ning ilmu agama niku mboten hanya urusan bisa membaca. Ilmu donya ya ora mung iso maca tok. Lek urusan ilmu akhirat sakliyane awake dhewe kudu iso maca turus akhirat, turus agama ya butuh sing jenenge guru yang nanti bisa mengukir kalbune awake dhewe. Nah, akhirnya ya nek pondok ya golek guru sing bener-bener mursyidun sing iso mbutuhne awake dhewe jalan kembali ke tengene Gusti Allah. Kemudian ketika kita sudah memegang dua ilmu niku wis gak usah khawatir. Nek jarene kiai kula niku yo kiai yo dosen. Yo dokter. Kiai kula niku nate dados dosen ten Pamekasan niku. Kiai kula niku pernah jadi apoteker dan asisten dokter ten Rumah Sakit Pamekasan, termasuk salah satu pendiri Rumah Sakit Pamekasan. Nah, Kiai kula niku ya termasuk santri pun Mbah Imam Mukhtar Mustari, santri ini pun Kiai Khalil santri Kiai Safrawi Pamekasan sing nate angsal beasiswa ten Yunani gara-gara nemokne daun baginda. Daun baginda niku nek cara Indonesia godhong blegendi. Napa godhong blegendi niku? Wong sepuh-sepuh biasane ngertos. Ternyata ten Yunani niku daun baginda niku sebagai salah satu tanaman yang digunakan untuk meracik berbagai obat-obatan. Lek nek cara kene godhong blegendi wis golek ana wong kuno-kuno biyen ngertos. Dadi nggo nemokne sayembara sing iso nemokne daun baginda niku angsal beasiswa ten Yunani. Lah niki dilalane kiai kula sing nemokne daun baginda. Nek kene jenenge godhong blegendi. Ini jenengan tanglet yang sepuh-sepuh. Nggih. Godhong blegendi sing piye? Godhongnya alit-alit. Mergo kula Semarang niku ternyata ditandur ten Ngajingan griya. Lho angsal beasiswa ten mriku. Beasiswa pengobatan ilmu kedokteran ten mriku. Makane kiai kula nggih riwayate latar belakang ngoten akhire cerita. Awakmu kuwi lek pengen menguasai dunia bagian barat. Yo bahasane bahasa Inggris. Nek awakmu pengen menguasai dunia bagian timur, ya nyekel bahasa Arab. Nek awakmu iso nyekel bahasa Inggris karo bahasa Arab, berarti donya ki wis kok cekel kabeh. Artine apa? Nek ndi ae nggon ojo samar keluwen. Dimanapun tempat pasti kamu akan digunakan oleh orang. Dimanfaatkan oleh orang, diambil kemanfaatannya oleh orang. Belum ngoten. Makanya dia dirotok gaya. Pamane kok kasih mulang ngono before starting all study. Ngono jarene. Bahasa Inggris untuk keplelet. Saiki ora tau digunakne lali. Lali sing digunakne bahasa Arab. Mergo napa? Sing kerep tinggi bahasa Mergo Al-Qur'an niku bahasane lughatul Qur'an, lughah Arabiyah. Nah, makane ya mau gak mau awake dhewe nek pengen nek donyane tata, akhirate tata ilmu. Wis ilmu. Makane sing gadah putra, sing gadah putu disupport putrane piye saged fokus golek ilmu,
putune piye amrih saged fokus golek ilmu. Golek mboten fokus niku nggih kados kanca-kanca kula kathah ceritane. Gara-gara milik kancane tanggane mulih tumpakane napa niku Vega R tumpakane napa Tiger. Pilih penak mulih mancing nyambut gawe iso tuku montor. Kuat ning bahasan kanca-kancane bodho dadi jadukno aku biyen lek mondok tamat padha karo kancane. Ora kenek pisan, wis balik ra kenek. Arep balikne wis umure tuwek pisan. Lha ngoten niku. Barokah ilmu. Makane grafiknya naik. Termasuk napa kerinduane awake dhewe lungguh ten majelis niki mergo saking rindune awake dhewe pengin balik nang kene ruh yang suci, ruhnya Allah Subhanahu wa taala. Wa ma nursilul mursalina illa mubasyirina wa mundzirin. Jalan kembali kita pulang nang kene Gusti Allah niki gak kena ngawut. Ora moro-moro suwila bareng wiritan boten. Ora moro-moro sila bareng ngapalne mantra nggih mboten. Maka wa ma nursilul mursalina ora ngutus sapa ingsun ing pira-pira utusan illa mubasyirina wa mundzirin, kecuali utusan itu memberikan kabar bahagia dan memberikan peringatan nek kene awake dhewe. Artine napa? Jalan kita untuk kembali pulang nek kene Gusti Allah agar ruh kita tidak tersasar nanti ketika kembali nek kene Gusti Allah butuh yang namanya mursyid atau penunjuk jalan. Sinten? Nursilunal mursalina, para utusan-utusan sing diutus kalih Gusti Allah. Sinten? Para nabi. Artinya nopo? Ajarane nabi niku lho yang nanti menjadi jalan kita, ruh kita untuk bisa kembali ten Gusti Allah. Lho Pak awake dhewe gak nemoni nabi. Nabi pun sedo tahun biyen. Piye carane? Cari orang yang menjadi muridnya Nabi. Sinten? Para sahabat. Sahabat sudah tidak ada, sudah meninggal sejak zaman dulu. Cari muridnya sahabat, para tabi'in. Para tabi'in boten menangi, Pak. Cari muridnya para tabi'in, yaitu tabi'in, para pengikutnya tabi'in. Akhirnya lek wis gak temu terus mudhun golek murid sampai ketemu orang yang dekat zamannya dengan kita, yaitu guru-guru kita para ulama. Nah niki lho. Lek awake dhewe gak manut istilahnya para ulama yang memang punya otoritas di dalam keilmuan agama. Terus pehno panjenengan iso maca terjemahan. Kira-kira niku rada kepleset to mboten kira-kira mengke. Kepleset. Mergo napa? Kula sering ngatur nih. Laisal ilmu fis sutur. Ilmu itu bukan tekstualitas tulisan. Ini saya ulangi. Laisa ilmu fis sutur. Ilmu itu bukan hanya teks tulisan yang ditulis di dalam kertas kemudian panjenengan waca. Walakinnal ilmu fis sudur, tetapi ilmu adalah goretan pena hati antara guru dengan murid. Yang bisa menggoret ilmu di dalam hati ya gurune awake dhewe. Keterangan daripada guru. Makane ono keterangan hadis sak bagus-baguse wong niku ketika thalabul ilmi lungguh satu majelis dengan ahlul ilmi. Napa minimal iso nyawang wajahe sahibul ilmi. Gen napa? Gen ada ta'alluq, ada hubungan antara sahibul ilmi dengan seorang murid yang sedang thalabul ilmi. Lha ngoten, kadang niku ana tiyang niku duwe problem gede, duwe masalah pikiran kathah. Ning karena duduk di majelis ilmu nyawang gurune tok lho. Wis seneng kulehno dilalah ya wis rada lerem pikirane sing semrawut. Lha niku lho.
Apa meneh nek panjenengan sampai cetuk sing kelase guru niku mboten namung muta'allimin, guru sing mulang nyampekne ilmu tok. Tapi guru yang senantiasa mengukir ilmu di dalam hati. Sinten ya guru sing senantiasa ikhlas ndongakne panjenengan, ndongakne murid-muride. Lho niku jenenge guru yang bukan hanya muta'allimin, ora mung mulang tok, tapi bener-bener al ilmu fis sudur, ilmu itu di dalam goretan hati. Jadi guru niku nek bar salat ndongakno njaluk ning ngapura bengi yo njaluk ning ngapura. Kadang niku ana kiai sing njaluk daftar napa sing murid sing banggel-banggel ngono. Endi iki murid sing banggel-banggel cateten. Kadang lurah pondok dowo darane arep ditokne. Niki Pak Yai murid sing banggel-banggel. Bahasan tinteni seminggu kok gak ditok-tok renek pengumuman, renek klarifikasi kok gini kiai. Lah murid sing nakal-nakal ku dikapakno. Akhire wani gak wani lurahe pondok teko. Pak Yai, ndek wingi panjenengan kok napa niku nyuwun daftar murid sing nakal-nakal damel napa? Kok dereng enten pengumuman takzir utawa hukuman utawa pengumuman bocah sing nakal, santri sing nakal ditokno. Kiai ini mesem. Awakmu dik rong pantes dadi guru atau dadi kiai. Pondok niku tempat belajar ilmu itu bukan tempatnya wong sing dadi. Justru tempat tholabul ilmi adalah tempatnya bengkel orang-orang yang jiwanya rusak, yang nanti bisa punya kerinduan lagi untuk kembali ruhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wong nek montore amoh dilebokne nek bengkel. Wong memang nek jiwane tergoncang kurang baik, maka dimasukkanlah kepada guru mursyid yang bisa mendidik jiwa-jiwa yang tadinya kurang baik menjadi baik. Akhirnya nopo? Lho damel nopo? Absen lari-lari sing nakal niku wae. Yo absene sing bocah-bocah nakal nek bengi aku meleng ya tak Fatihah mbok menawa sesuk maneh apik rasan nek pondok. Lho ngoten niku kiai sampai teko sakmono. Guru niku sampai teko sakmono. Sing diarani al ilmu fis sudur niku sampai teko ngoten. Jali jenengan kuliah nate dosen jenengan jajal tekone Pak dosen sampean tau mate kae kula. Aduh. Nah, niki penting. Dan niki perlu digarisbawahi. Ilmu niku tidak ada dikotomi ilmu niku mboten enten. Oh niki ilmu donya, niki ilmu akhirat, mboten enten dikotomi ilmu niku sakjane mboten enten. Dikotomi ilmu artinya ilmu dipisah-pisah. Antaranya ilmu agama dan ilmu dunia niku asale nggih sita. Napa ilmune Gusti Allah. Ketika ilmune Gusti Allah niku asalnya satu, maka sebenarnya antara ilmu dunia dan ilmu akhirat niki sebenarnya satu penunjang. Ilmu satu kesatuan. Satu kesatuan. Nah, makanya satu kesatuan. Makanya ilmu dunia kali ilmu akhirat itu tidak ada dikotomi. Makanya ini penting. Contoh, awake dhewe niku dalam konsep tasawuf. Dalam konsep tasawuf niku niki sakjane senes hadis. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ini sebenarnya bukan hadis niku nggih. Niku sebenarnya qaul ulama sufi. Jadi mboten hadis niku lek ditelusuri. Ulama sufi menyampaikan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa niku mengetahui dirinya maka dia mengetahui Tuhannya. Maka sebenarnya konsep mengetahui dirinya niku adalah konsep kosmologi dalam ilmu modern. Kosmologi niku tentang alam semesta. Nah, konsep kosmologi ini nanti mengkerucut menjadi konsep antropologi tentang manusia. Jadi wong niku lek ngerti sejatine menungso nek cara basa Jawa nih.
Nek cara moderne sapa wonge tahu tentang antropologi di dalam dirinya, faqat arafa rabbahu, maka dia akan mengenal tentang Tuhannya. Lho mergo mek alih bahasa. Awake dhewe niku mergo dialih bahasa tok ngene bingung kan ngoten. Nek cara Arabe man arafa nafsahu faqat arafa rabbahu. Ketika seseorang itu mengetahui dirinya, maka sebenarnya dia mengetahui Tuhannya. Man arafa nafsahu, orang yang mengetahui dirinya pada hakikatnya adalah orang yang sadar totalitas terkait dirinya. Ora kok jenengan terus topo loro ngumpul roh awake sampean nggih mboten niku. Tetapi panjenengan punya kesadaran totalitas tentang dirine panjenengan. Aku ki sapa to jane? Aku ki makhluk apa to jane? Ngoten. Oh, aku ki apa to? Oh, alah aku ki menungso. Menungso ki sapa? Menungso ki makhluk. Mimbati makhluk sing diciptakne Gusti Allah. Nok keterangan liya al insanu hayawanun natik. Menungso niku salah sijine hayawan sing iso mikir. Ana sing maknani liya al insanu hayawanun natik, menungso niku hayawan sing iso ngomong. Alah aku menungso niku iso mikir. Dadi kok diarani menungso gak iso nggunakne pikirane, kadang ya ora kena diarani menungso. Akhirnya pripun? Ketika manusia itu sudah sadar bahwa aku ki makhluk, berarti segala apa yang saya lakukan ini termasuk bagian daripada af'ale Gusti Allah. Laku sing dilakoni Gusti Allah. Iki sadaran totalitas awake dhewe ngono kuwi. Nah, kadang awake dhewe sadar dadi makhluk apa ora kan ngono. Nah, lek gak sadar berarti awake dhewe belum bisa dikatakan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Niki sing paling jaba ngoten niku. Makanya kesadarannya awake dhewe bisa tumbuh secara totalitas lek dasare panggah ilmu. Ilmu saka pundi? Wa ma nursilul mursalina illa mubasyirina wa mundzirin. Ilmu saka para utusan, yang mana utusan itu diutus oleh Allah kecuali menyampaikan napa kabar gembira bagi kita dan peringatan bagi kita. Faman amana wa aslaha fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Maka ketika seseorang itu iman, yakin akan kebenaran yang dibawa oleh utusan, wa aslaha kemudian melakukan perbuatan yang baik. Wa aslahan itu perbuatan sing sesuai karo tatanan sing lek marai utusan, fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Maka dia termasuk golongan orang yang tidak punya rasa kekhawatiran dan tidak punya rasa kesusahan. Lho niku tandane sifat-sifat yang dimiliki oleh kekasih Gusti Allah. Makanya ten ayat itu disampaikan inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Lho lek panjenengan niku bener-bener ngenyangi ilmune utusan, dinyanyi tenan. Surasah muluk-muluk, cara salat dinyanyi salati tenan, dingerteni salati tenan, sak wacan-wacane syukur maknane paham. Niku dengan sendirinya panjenengan nanti akan masuk pada golongan inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun, dengan makom yang berbeda-beda. Ngoten. Makanya awake dhewe niki dalam rangka apa? Dalam rangka ndandani salate awake dhewe, ndandani syariate awake dhewe kanggo ta'alluq nyambung batiniae awake dhewe, kanggo nyambung rohaniae awake dhewe. Karena hidup bukan hanya soal jasad, tapi hidup juga soal rohani. Orang yang hanya sibuk ngurusi jasad, maka tidak ada lain harganya sebagaimana sesuatu yang dikeluarkan daripada jasad. Napa Bu? Napa? Ketika orang itu hanya memikirkan jasad,
ngenakne jasad, maka sebenarnya kualitasnya tidak lebih dari apa yang dikeluarkan daripada jasad. Wis apa ae sing ditokne kok jasad. Lek sing teko irung dadine umbel, nek teko kuping dadine curag, nek teko mata dadine blobok. Lek teko ngarep berarti dadine uyuh, lek teko mburi dadine napa? Ya wis ngono kuwi. Tapi ketika seseorang niku yang di rumah, yang ditata, yang diusahakan selain jasad tetapi ruhnya juga diusahakan, maka yang diperoleh adalah sesuatu yang tidak nampak tetapi itu adalah bentuk kanugrahan fadl saking Gusti Allah. Contohnya nopo? Barokah. Dengan ngerti barokah niku wujude piye? Lek barokah bu barokah kula genah. Artinya nopo? Karena ruh ini adalah sifatnya bukan sesuatu yang jasmania, tetapi ruh ini adalah ruhaniyah, sesuatu lataif yang halus, maka yang dihasilkan pun sesuatu yang keluar dari ruh sifatnya juga tidak berupa jasad tetapi berupa sesuatu yang lataif, yang halus, yang bisa dirasakan oleh ruh. Contohnya apa? Jenengan duwe 10.000 ayam. Empuh ra ayame kok ngendi yo karo. Isu-isu ngombe kopi karo mangan telo, padahal nyekel duit padahal. Mbuh nyapa kok dina iki aku bahagia men. Lho niku lho termasuk rasa kebahagiaan, rasa keayeman yang muncul bagian daripada hasil olah ruh daripada seseorang. Makanya kula sering nyuplek dawuh sinten niku Syekh Syarifuddin Yahya Al-Imriti. Beliau seorang ahli bahasa, tetapi beliau juga seorang sufi. Sing ngarang kitab Al-Imriti ini sing sukulino diwaca ten pondok-pondok ten madrasah diniyah. Allah Muhammadun huwa ibnu alhamdulillahilladzi qad wafaqahu lil ilmi khaira khalqihi walituqa hatta nahat qulubuhum li nahwihi famin azimi sya'nihi lam tahwihi. Nah, iku Syekh Syarifuddin Yahya Al-Imriti pengarang ilmu nahwu Al-Imriti yang dipelajari di pondok pesantren, gramatikal. Syair yang menarik, salah satu syairnya yang menarik. Fa usribat makna dhamiri syani fa uribat filhani bil alhani. Ketika seseorang itu mampu menyingkap rahasia makna dhamir syani, maka seseorang itu akan mendapatkan kebahagiaan yang tak terkira. Loh lucune niku kok mboten barang siapa yang uangnya banyak. Kan ngono lek bahasane. Tapi temriku bahasane fa usribat makna dhamiri syani fa uribat filhani bil alhani. Ketika seseorang itu mampu menyingkap rahasia dhamir sya'an, maka seseorang itu akan mendapatkan kebahagiaan yang tak terkira. Lho dhamir sya'an niku nopo? Ternyata dhamir sya'an niku kalimatul haq la ilaha illallah. Ketika seseorang mampu melihat, membuka takbir rahasia kalimat la ilaha illallah, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan yang tak terkira. Maka kebahagiaan ruhani niku ukurannya bukan harta, nyamane jasad ukurannya mangan enak turu penak. Tapi kebahagiaan ruhani tidak tergantung dengan fasilitas jasad. Tetapi kebahagiaan rohani ketika seseorang mampu membuka takbir kalimah la ilaha illallah. Makanya yung ini kiawai dewi sinau bareng-bareng. Mbok menawa kecipratan ilmune hakikat
konggene Gusti Allah melalui jalur sing bener, para utusane Gusti Allah, para nabi, para sahabat, para tabi'in, para ulama dan ulama-ulama akhirnya sampai kepada kita sehingga kita mampu secara jasmani punya kesadaran, secara rohani mampu menyingkap rahasia kalimat la ilaha illallah. Akhirnya pripun? Uripe nek donya anteng, uripe nek akhirat wimangi anteng. Pun bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma la tad'alana fi majlisina hadza dhanban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la hamman illa farajtah wa la hajatan illa qadaitah min hawaijid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq wal 'afwu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.